aku yang nuwun sewu, aku iso niteni wong mlebu swarga karo neraka aku iso niteni. Lah koyo iki koyo malaikat ta? Ora koyo malaikat, paling tidak aku biyen tau sekolah nggone ustaz, tau mondok. Bedane antarane wong mlebu neraka karo swarga. Wong wedok sing mlebu neraka karo swarga. Wong wedok kuwi nek ayu, kuwi mlebu neraka. Wong ayu mlebu neraka? Neraka. Lah kok iso kuwi? Tapi nek wong wedok elek, kuwi mlebu swarga. Kowe iso gelar kok iso gulung. Iso gelar iso gulung. Sebab apa wong wedok ayu kok mlebu neraka? Sebab apa wong ayu kok mlebu neraka? Kurang trimo. Awak wis apik cek dikeki wedak. Alis wis apik cek dikeki petelot. Lambe wis apik cek dikeki lipstik. Wonge kurang trimo, ora ikhlas. Akhire wong sing ayu mlebu neraka. Beda karo wong wedok elek. Wong wedok elek sak yo ben ireng yo ben ndek yo ben penting bolak-balik meteng. Mesti mlebu swarga. Sik, aku arep takon. Arep takon aku. Apa? Sik. Bukun bukun kalimah ki ayu elek. Apa kalimah sapa? Bukun sini bu anu Pak Wo. Bu Wo. Ayu elek. Arum, ayo, ayo jawaban. Ayo, harmoni ayu, mesti ngerokok, mesti elek, gak dibayar. Iso gelar kudu iso gulung. Aja buwa to liyane lho, bojoku apa maratuaku ngono lho. Lah nyapa maratuaku anake yo sing nang kene, buwa sing tuang rumahe buwa. Ayo, ayo, iso gelar kudu iso gulung. Gelar kudu iso gulung. Lah iya. Buwa ki ayu apa elek? Ayu neraka, elek swarga. Heh, muni elek e. Kudu ketapuk iki yo. Buwa ngono, wonge ayu neraka berarti. Ora. Jadi mlebu neraka. Sarah nih, gelem nganggap dagelan. Akhirnya mlebu swarga. Kamu lek endo iki tak apuke. Lah kowe ya ngono kok aja. Golek pertanyaane mbali aja ngono. Rumah sangu kok iso. Iki lho anak penyanyi lho. Kowe lembang iso ora? Kowe iki nyek selawatan iso. Kene iki pendino ae selawatan. Ning aku wis pirang-pirang dino iki mulai misalnya pirang Jumat di lah kira atau sopo mesir atau Jumatan ini gak mau apa? Aku dia gak sebagi gak saya ingin ngerjirnya ditulisi loh apa? Singgo HP di patah ini aku gak ada yang gitu gimana aku sepirang Jumat itu kok Jumatan enak tulisan gue gak Jumatan mergo yang ngerjir dan enak tulisannya singgo HP di patah ini aku ngerti mulai ini lho Mas Mondol karepe kuwi karepe sing nek kuwi nek arep nang masjid kuwi nek nggowo HP dipateni lah ini aku tiap mulai sik nggowo HP dipateni rame-rame lah kok nek dipateni rame-rame anu nek kuwi HP ini lho di non aktifne lah ora nek usane di non aktifne kok ana yo sing nggowo HP dipateni. Lah ngono ya padha karo aku. Lah apa? Apa njajan yang warung ngono ya gak sida. Lah nyapa? Tuku gedang goreng gak sida aku. Enak ae padha gedang goreng pinten Bu? 2005 gak sida tuku aku. Lah kok iso gak tuku? Lah ora keracunan saiki 2019 kok. Gedang 2005 juga lho, iki 2019 lho. Mas, maksud iki ora kok. Maksudnya gedangnya 2005. Lah iya ini 2019 lho, ini rantau 14 tahun juga gitu ya, murah aku keracunan. Jadi kodok weh. Ini gak maksudnya, tau anu gedang goreng itu 2005. Waduhain. Iya, maksudnya ini gedang ini 2005 lho. Lah gak boleh kok weh. Ubah kali kono muni 2005 Mas, ngono kok e. Tunggale HP dipakeni. Mangsane kok cengenge sang kok e. Eh, apa?
Selawatan. Apa? Allahumma sholli wa sallim. Bocah komputer yang ada di tota dene tota tadi tota dene tota tadi tota dene tota tadi ndak gitu gitu kek pinter lawakmu kok ya Allah Gusti nyuwun ngapura bocah rupane kaya petelak jadi biasa pinter gak umum. Allahumma sholli wa sallim. Pinter kowe ternyata jeneng kok. Allahumma sholli. Malah selawatan ngono. Aku seneng kowe iso kowe. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi. Ada dama bi ilmi iso Gusti Jawa Ngapura kok iso sambel terasi ke terus isine kitab suci kok sambel terasi ya enak kitab suci ne jane sambel terasi ne lah kok iso ngaji suwe Mas ngaji suwe kok tak luwe mau aku mangan ora mangan nganggo sambel terasi ora lahab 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 kok saking suwe ne lek ngaji kuwi ngaji ra sawet-oyote iki. Lahab kuwi maksudnya apa? Lahab kuwi ngaji iki mesti tajwid iki yo dipelajari. Termasuk kol-kolah. Kol-kolah ku brobah mati di akhir ayat iki jeneng kol-kolah ku bro lahab be. Di sini kita puji. Kemes lagi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine kitab suci budal ngaji ning omahe yungatem iso yungatem iki lho ning omahe Pak Kiai lha iya bojone Pak Kiai iki jenenge yungatem lho bunyai kok yungatem iki lho kok iso budal ngaji neng dalemi Pak Kiai so nek pinter kan nek tinggo blantek sapi kena kanggo munggah haji la yo lek gak haji lek dodol sapi akhire dadi gaji sapi i samoso lambene lunyu dina jemah ayo sholat berjamaah sebab iku ganjarane luweh kathah nganggo kopiah kalungane sadadah arep tinggo sujud kathok bedah iso kathok iso bedah lho rumah satu kok jaitane semomel kok coba nelangsa jamane jaman rekoso ure pancen angel kudune ra usah ngomel iwak wedhus dipangan ambune ares iwak celeng dipangan ora keneng iwak sapi iku makanan bergizi iwak babi siri ane para santri panganan apa iwak jismu gelatuh
apa iku najis monggo lapo. Mesti ya, Pak mesti. Kok mesti cengengesan kok iki ngono. Kowe ya ngono wae. Aku mbok ngati. Sing ngati sapa? Awakmu ngono tak tambani kok bendi aku ora mbok tambani. Aku mau nambani kowe kok e. Rumangsamu iki lho nggone Pak Po, muni Pak Po, penyanyine sing abar njene. Diaturi rene, sing kenalan karo kowe. Diaturi monggo Mbak sing yang baju merah. Kok kambi abang. Abang artinya aku bangga menjadi rakyat Indonesia. Abang, abang, ijo, ijo, iki lo jodohmu. Mbak, sapa Mbak? Mas. Mas Devi karo Mbak Tia, Mas Tetra karo Mbak Nisa. Ijo, iki lo jodohmu. Iki lo jodohmu. Biru, biru. Bisa rumangsa aja rumangsa bisa. Ya ampun, bocah kok pintere kaya ngono sirah kaya kijing lho padahal aku jan kok. Biru. Coklat, coklat, cocok dan melekat. Jadi antarane Mbak Tia karo Mas Devis, Mbak Nisa karo Mas Dara, wis cocok dan melekat, cocok di hati, melekat di hati. Nah, hebat, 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 hebat. Ping, ping, pong. Bisa pora ping ping bisa pora apa iso ngono ping merasa takon aku ping ping piro awake dhewe ditangkap mrene nah yo rumang sang kok monggo ndak monggo duo mundal bae bae Patrone mang santi. Wo, Pak SMS aku piye? Awakmu gak entuk mule. Matur suwun Pak Lar, kok matur sesuk. Aku kuku. Aku bapak wis seret-seretan putune lho. Apa padane kulit jeruk ae. Lah bapak apike kaya ngono. Sampeyan tugas, Mbak. Sae lho. Carane lho. Sampeyan mriki. Sae iki. Sae sambel napa? Steak ni. Padane rencek mau piye. Bapak kenalan. Namanya siapa Mbak? Karama. Sudah bersuami atau pacar atau masih sendiri? Masih sendiri. Ah kebetulan sekali saya juga masih sendiri ya. Bagaimana nanti kalau kita pulang sendiri sendiri Mbak? Alah. Dia harus ngapi dirayu kok tidak mau kok sopa. Orang tak biasa ni tak melekeri. Anak begini sih kalau ni kudu sabar. Sabar nak orang. Jauh lebih sabar. Tenang aja. Tenang tenang tu kalau suara. Ah, apa? Salah aku malah. Apa apa? Kok ni? Orang tak melekeri waktu. Orang kok ni tu? Orang tu. Nenek no. Kalau metan ini kalau so senyasa, iye, apa malah, kalau so ganggu, iye, iye, iya, iya, iye, mingkir ya cah, iya, mingkir, cari nyunat, bongkok iso, iki mbak Rara, mbak Rara, lama juga, tapi ngaji lah, pinjam, sebetul ayu, sing lanang kencing manis, tandanya mana, pengaruh aku mungkin guyunak. Tandanya senang ora iso sebab apa kok dhewe guyu sebab duwe lambe apa wae nek duwe lambe mesti iso guyu ah ora mesti apa sumur ke lambe sumur ke wong awah ya ora guyu ah sumur ngarai kan iya ah sumur lah gak duwe untu anggar duwe untu mesti iso guyu apa ae? Anggar duwe itu bisa guyu orang mesti apa? Graji ke? Kalau kebuk konsernya untuk kok kok ya orang guyu? Nah graji kan gak duwe moto anggar duwe moto mesti bisa guyu apa ae? Anggar duwe moto bisa guyu orang mesti apa? Lautun udunnya? Udunnya apa? Udunnya yang matanya kok ya orang guyu udun lo banyak matanya enak sih kalau di tengah kek jeneng kek moto udun berarti enak yang toko bakul kocok moto udun udun enak uang kok bisa cengengesan itu tidak nyanyi
Wis senengane lagu apa to, Ndel? Lagu sing kaya sing, Mbak, kamu tahu enggak artinya cinta? Enggak tahu kan? Cinta itu adalah manis. Manis itu berasal dari madu. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entok. Kalau kamu cinta sama aku, bagaimana kalau kamu sayang entok? Maksudnya cinta gitu loh Mas Mondol. Coba ungkapkan dengan lagu. Malam ini ku tak dapat tidur. Ya lo dong. Lagu ini. Atau lagunya Ronai Rama yang neng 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 neng. Piano keri keri. Piano. Piano keri keri. Piano. Ini loh sih. Piano. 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 Pak Guru yang celenot apa namanya lu? Neng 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 mi dekem botak dekem mi lu. Dekemnya tak kok apa? Gak apa lah, boleh sih ngapa gue apa? Malam ini asik. Ku tak dapat tidur. Asik. Wajahmu menggoda selalu. Gandeng lu, gandeng lu. Aku ingin Barara memandang wajahmu Barara agar reda rasa dipakai kok iso gandengin gak sekokor ya jangan laku gandengin sekokor laku gandengin gak sekokor nah laku apa lo nah Barara ide itu mbak samping kan gue sami ini berapa asu aja nesu uang ramah nesu uang itu uang kok nah nanti musiknya coba seberapa mas oke oke lu kan asik Thank you.
model apik ya. Sirahmu kaya pop. Enggak suki lho mbok kapakno. Enggak maksudnya ben kaya film-film India ngono kaya apik. Kan film-film India kan ngene sik tak copot ya. Anu lho. Tak ngapunten to Mas Mondol iki. Ya ampun sirahe kaya pop. Besok kayak pendekar, pengen ini aja kita gagah, kita ganteng. Kau yakin roda mas? Alhamdulillah mas Mondol. Awak di sobat silaturahmi dengan Pak Wong. Tahun ini dari Endungo, dari Endungo. Moga-moga teman-teman sakloron dari keluarga yang sakit nama wadah waroma. Amin. Gak lebih kantuk ngomongan putra soleh putri soleha. Amin. Gunani pemrak musobo kesolan agomo. Amin. Kalu jengan katen termanan kabahagian tansah kajiulan kasariro dumateng keluarga yang bobo nur yanto mangkap ibun teman-teman sarimbin mungkin tansah cinaket ing bagio mulio tilebih ing suker sakit binucal ing sial gagal dikantuk rejeki ing halalan barokah atut ru untuk rentengan kakek-kakek nine-nine langgeng angge dipun berjayan. Amin. Sadurunge awake dhewe nyuwun pangapunten. Nggih. Awake dhewe dudu kiai, awake dhewe dudu ustaz, awake dhewe mung seniman dagelan sing insyaallah gandul sarunge alim ulama, gandul sarunge kiai, sareng-sareng kalian para jamaah Bapak Ibu sedoyo, insyaallah gandul sarunge kiai ben entuk ridane Allah lan syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Bakune mung derek donga. Donga awake dhewe bakune derek donga para bini sepuh, para alim ulama, Bapak Ibu sing kepareng rawu, panjurun pangestu saking panjenengan mahanani dumateng pemandang sakloron, utaminipun keluarga ageng Bapak Nuryanto Sarimbit, mugi-mugi anggenipun mangun samat dereng bebrayana kung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Ngaturke luput, awake dhewe urung iso ngomong apik. Dereng sakit matur yang saya isoni mung cerungetan mugi wonten guna lan manfaatipun lan maslahat kagem sedayanipun. Amin. Sinau dadi wong apik. Nggih, insyaallah barokah. Barokallahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum bil khair. Kanggo temantene diturak muga-muga barokah sakinah mawaddah lan warahmah. Bapak Ibu, kathah kirangipun, kathah lepatipun nyuwun pangapunten ingkang agung. Mugi sedaya kalepatan kalarungo wonten samudraning pangeksomo kapan demo wonten bumine pangapura rinabuhing wilasaya saged nuwuhaken wayah paseduluran ingkang langgeng jenengipun para pinisepuh dawuhipun para pinter sok sapa sing raketake silaturahmi raketake kekadangan raketake seduluran bakal dipanjangke umure bakal dijembarke rejekine amin Allahumma amin. Kata kiranipun kata lepatipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila ahwamitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.